Bukulun. Persadan bae yo nggih. Pancen lelakon Grahana Surya iki jeneng ulun ingkang gawe. Bot-bote jeneng ulun iki wong tuwa tinangisan dening anak. Ya kuwi sejatine ana salah sawijining satriya ingkang kekasih Raden Surya Putra ya Suryat Maja. Yektine isih kadangmu pribadi Permadi, mung bae yen to sira kelawan Suryat Maja kuwi tunggal ibu seje bapa nggih. Menapa dene paduka Pukulun angidene kelawan ingkang putra tumindak culika. Iki dudu perkara wong culika lan orane ya Permadi. Ngerti ya nggih. Kadangmu Suryat Maja kuwi wis kebacut tresna kelawan Surti Kanthi. Mongko Kakang Mbok Surti Kanthi menika sampun kapacangaken kelawan Kang Mas Kurupati Narendra Ngastina. Duh Pukulun. Ngantos kula kenging ngaradan kasempya ing ngaradan njawi saking pakatinipun ingkang putrapun Surya Putra menika kala wau. Kula kadakwa menawi kula ingkang nyidra Kakang Mbok Surti Kanthi. Wis Permadi saiki ngono wae. Wis nggih. Dina iki malah jeneng ulun pasrah kelawan sira. Permadi. Rening padha-padha sira iku mau putrane Dewi Kunti. Semono uga ingkang Raka Suryat Maja. Uga putrane Dewi Kunti Taribrata. Jeneng ulun Jata Pitulung. Permadi, rabekna kakangmu Suryat Maja. Kelakon lan orane Kang Masmu Surya Putra dawuh kelawan Surti Kanthi tak pasrahake kelawan sira Permadi. Apa kowe tegel apa kowe tega? Mekaten Pukulun. Iya. Lan maneh Surti Kanthi kelawan Surya Putra kuwi wis padha tresnane. Yen to Kurupati kelawan Surti Kanthi dudu pesthi jodhone. Wis Permadi, mangsa Budhawa. Kelakon lan orane daupe Kang Masmu Suryat Maja tak pasrahake kelawan kowe Permadi. Menawi dadi mekaten nyuwun pamit. Kakang mbok sesembahan kula dinten mriku kula sagah badhe ngudari ruwet rentenging negari Mandaraka kula sagah mbuktekaken. Lah apa meneh anggere wis wiwit grahana surya ngene iki padatan kowe iki klitah-klitih enek patenggane Kakang Mbok Surti Kanthi gribat-gribet mesti ngono to kowe? Mboten Kakang. Waduh, saiki gonku kok jembare kaya mengkene ya. Wes jan kok sarwa logro. Kan kepenak temenanan iki. Wah,
Iki nggo selonjor kowe kenek. Aku iki pancen asu tenan. Dudu omahe kok dinggoni. Aku arep kepiye iki manggon ngene Bagong. Lho jujul. Kepiye? Pak. Cilaka iki. Gong. Bagong. Apa? Metu ora? Metu kepiye penake kene penak dasmu ngono? Kuwi gon kowe. Hah? Kuwi apane? Metu ora? Wah, iya sik, Wah. Oh iya denggonku kene, Dik. Wong edan ora urus. Dumahe kok dileboni wah. Ngono, Dik. Menek karo bojo ngono lak cilaka. Ah ya ora, Tru. Ya ora mengkono, ya ketara. Wis dadi. Permadi. Dalan iki ngadamu. Yen pancen kowe nyata-nyata ratu mindak, ayo buktekno. Buktekno. Nggih sedyanipun wonten Durat Moko. Ingkang mimba-mimba kados kula. Nggih. Ndara Raden Ayu. Pancen wonten setunggaling satriya ingkang mirip kados Ndara Permadi. Mila panjenengan mestani Ndara Permadi. Ndara Permadi mboten tau ngetan-ngetan kok. Estu pun to. Seksine kula. Ndara Permadi niku nek pun wonten niku nggih pun mboten liya-liyane, ngoten. Estu niku. Lha niki lho saksine nggih enten. Saksine kula pun nek golek kletik-kletik nggih kalih Petro barang tak jejeg raimu kowe kok dikletik apane ora. Permadi wonten ta. Nek pancen mengkono ayo. Buktekno Permadi. Monggo. Kula dherekaken. Surya putra sesembahan kula Raden. Sesembahan kula ing mangke prapting delahan inggih amung patuko Raden Surya putra. Yayi Surtikanti. Patembayaning pun Kakang. Luputing panjang kaya ento pun Kakang orang nganti kelakon garwa kelawan Yayi Surtikanti. Tak entengake pati uripku Yayi. Manten ugi kula Raden. Kula sampun prastya luput pisan kena pisan anggen kula lelati kakung boten badhe mindha karya. Sinaosa kula menika sampun pinacangaken dening Narendra Ngastina Prabu Anom Kurupati. Nanging telenging manah kula iki namung paduka Raden Surya putra. Iya, syukur mangayu bagi yen to pancen mengkono nadyan pun Kakang upamane yen to nganti kedenangan. Nampa pidana pati kula inggih badhe nderek bela pejah lawan patuko Kang Mas syukur mangayu bagya Yayi.
jagat pangestu korana wong jahil metakil drengki srei. Sapa ngreridu karo aku iki? Duratmaka. Sumurupa aku dutane Narendra Mandaraka Prabu Saryapati. Panengah Pandhawa kekasihku Raden Permadi. Kowe Duratmaka. Ya, ora tedi ngaling-aling. Aku bocah Petha Pelaya. Atmajane Kanjeng Rama Adirata. Aku Suryatmajaya Suryaputra. Suryaputra. Ora ngelingi Kalamuntasira iku mau anak usir. Nanging kowe wanuh wani. Lambang asmara kelawan Kakang Mbok Surtikanti. Upamane mengkono sak karepmu, nanging aja nganti kowe nyempyok adan kelawan si Permadi. Aku kang kena dakwa Kalamunta, aku kang tumindak. Mula dina iki manut tak bondo tanganmu. Katurunan kesane Kanjeng Prabu Saryapati. Ayo Permadi, yen to pancen kuwi satriya perwira cekelen aku dandanen aku. Maju kepara ngarsa regane atiku.
wayah dudu wayahe. Awe kaget. Koko Prabu ngaturaken ketiwasan Koko Prabu. Tiwasan piye? Sepeting Mardika Putra wonten Duratmaka. Jroning Mardika Putra ing Duratmaka. Kawula nuwun inggih. Duratmaka nyidra bandha donya. Mboten Koko Prabu. Duratmaka menika kula badhe bedhang kaliyan kula, muta-muta kaliyan kula. Ora. Kowe ngerti apa ora? Sing dadi Duratmaka malinge sapa? Koko Prabu mboten nyono. Bilih ingkang rayipun Permadi. Permadi badhe mbranani kaliyan kula. Badhe ngruda peksa kaliyan kula Koko Prabu. Hei, Permadi! Parat. Tobat kakak bocor Kanthi karepmu iki kepiye? Karepmu iki kepiye? Banowati eneng opo? Eneng opo piye, Mbak? Aku gak ngerti kenapa piye. Kowe urung jago. Ya to? Kowe urung jago ana satriya sing lambang asmara karo kowe. Nanging keneng opo kok dadi kowe iki ndak kok lawan Permadi? Ora watak Permadi kok gelem karo kowe. Kowe wadul kawan Kakang Prabu Mandura. Yen to nganti Permadi iki Kakang Prabu Baladewa. Iki kok bakal lakon geger dandang carane saka pucuk. Ora perlu kowe dadak melu-melu perkara iki, Danawati ngertimu apa kowe Danawati? Ya. Pelapura kawan Kakang Prabu Mandura. Aku genti aku bakal kandha kawan adikku Bratasena. Bratasena, ketiwasan Bratasena. Parat, wah. Mati, macetko, dosa kula menapa lepat kula wonten dosa mbok ketok winit anggep apa kowe kowe pamer bagusmu ngono apa piye upama kira ngerti ora ya weruh yen to Surtikanti kowe dilamar bakal didhawuhake kawan kakangmu si Kurupati keneng apa paning nyak-nyakan kowe madhe ora jroning keputren terbedang Mbakyu Surtikanti eblik kawan gawe wirang. Prabu sanes kula Koko Prabu nyuwun pangapunten paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi enget aku kok eling aku ora muru aku ora mendem sing mendem kuwi diapurmu kuwi parah Bratasena apa pancen kowe iki ora ngerti apa etok-etok ora ngerti apa pancen dasar kowe iki dirih. Wah, Mbak Yu kompleng. Ada apa bengok-bengok. Gawe kaget. Adimu Permadi dipiloro kawan Koko Prabu Mandura. Dosane apa lupute apa? Permadi didakwa. Ya kuwi gonjak kelawan Kakang Mbok Surtikanti. Aku ora kaget. Permadi gawehane kaya ngono ben diajar karo sedulure. Nek ora aku ora kapok Permadi. Batobat-tobat. Nek kira kok Permadi kuwi tenan ora dadi ngopo. Nanging ora ya Bratasena. Kuwi mung saka wadule Kakang Mbok Surtikanti. Ngutuk lor kena kidul. Gage Belanana Bratasena. Belanana yen to kate Permadi cilik loro gedhe temekane pati kowe kelangan. Ben lar pembelane ngisi-isini kaya kalau direbuka ya ora rampung saben-saben permadyan yang ditinggon mesti ngono kuwi anggere jagong ning bubrahke karo wong omah-omah bubrah karo dayoe karepe diajar karo Kakang Baladewa iya nanging yen kuwi tenan ngono aku ora apa-apa Bratasena dek ngajar Koko Prabu Mandura ya ngampiak apur-apur piye nyumbari karo kowe. Ayo Permadi, nek ora trimo lapura karo kakangmu. Bratasena ning potangane kaya kebo kae. Kon tekan kene, tak ajare. Ngono kuwi coba to. Wis karepe. Ben dientek kene muni Kakang Jrabang. Aku dianggep kaya kebo ya ben. Ora apa-apa.
Ya perkara kowe ora nesu ora apa-apa ya mung srike atiku. Kok Prabu Mandura ora murung Bratasena yen tekan kene. Mung arep pamer, arep umuk, mamerke kukune dewa. Kukune dawa gawane nggo beteti welut ngono kuwi. Ayo, arep males-males kowe. Parat. Dupek kondang jagone dewa. Ayo, buktekno. Buktekno. Koko Prabu klature ngedhar pisan. Kula mboten tumindak curika Kanjeng Koko Prabu. Mesok pendo saka patrap parang. Ayo. Maju legane atiku. Wow! Parat. Bratasena. Piye? Kowe melu ampyak awur-awur. Oh, ampyak awur-awur dudu aku. Ayo cangkemmu. Perkara kowe ngajar bermati ajaran. Sebab apa aku mbok elok-elok. Delok-elok piye? Aku anggap kaya kebu. Ora ngono sing ngarani kowe kaya kebu kuwi sapa? Perkara kuwi sak karepmu. Areng aku mbok elokke. Bratasena ki mung tekan kene pamer kukune dawa kumbet dadi welut. Ya ora. Lho, sing muni kaya ngene. Bok.